pantosing upakarti adat merti dusun. Tumuli tumapakipun upacara adat kepareng badhe kawiwitan kinurmatan kanthi ladrang Bima Kurda. Duwi makandha tegesipun perangan angka kalih. Puran pirantosing upacara adat tumuli ara-ara ing bergodo judang timbah bergodo gulungan sedaya mratitesaken menggah reroncaning adat widi-widana tumuli tumapakipun badhe kawiwitan. Para warga manunggaling sedya, manunggaling cipta, manunggaling marang Gusti Kang Maha Welas Allah Subhanahu wa taala mugi kanthi tumapakipun adat merdu dusun kaleresaning taun punika jalare murih kabagyan kamulyan saha katentemaning para warga murah sandang papan pangan panggonane menika kapiarsa wontenipun gunungan ingkang kadadosan saking sari-sarining asil wontening tlatah Kajon Wetan Wijo miwah sedaya rerencaning ingkang wis kapiarsa lirik sedaya mengku paralambita teges lamun to sinandi boten kendhat gununganing cariyos nyuwun wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala saha paringipun tasyakur tasyakur budidaya murih kamulyan saha katentemaning warga iki prampun jatuh.